Wilujeng dalu Mas Lidik, Mas Luduk. Nggih, wilujeng dalu Mas Gurit. Alhamdulillah dalu niki saged silaturahim malih kaliyan kula sakanca. Saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalu menika suwan Ponorogo. Inggih, alhamdulillah. Kula nganti rung ngrasake bodho blas ngantian. Lah sebab e? Lah pripun bodho pertama teng Surabaya. Heeh. Bablas teng Probolinggo. Terus bablas teng gene Tuban, Bojonegoro, dalu teng Jatirogo, bablas niki. Kebak acara nganti urung silaturahmi. Dereng silaturahmi nganti kula nu mambu bojo men dereng iki. Kok tinggali lunga terus. Alhamdulillah Mas Gurit. Nggih. Salam taklim hormat kagem keluarga agung Bapak Panut, Ibu Sulastri, Mbak Nia, Mas Bagas Sanugi sedaya, para warga agung wonten ing tlatah Gelang Lor. Gelang matur sembah nuwun. Salam hormat Balurah Gelang. Balurah Gelang. Pak Budianto sembah nuwun. Kersa rawuh. Nggih ngeten iki Mbah, niki nek bersih desa wayangane nggih ngeten iki. Yes persis iki. Persis ngeten iki wayangan. Ngeten nggih. Nggih no. Boten sasamar sing nanggap Mas Gurit bonuse dagelan jok litik jok lutut. Wis ora sah nyamar. Kabeh kuwi wis batih kok. Batih kula niki kalih Mbah Lurah niku pun wah sapejangkong dawu Mas. Nggih. Mbah Lurah niku pyaine sak sok. Heeh. Ya sok ana sok ora. Ya ora to. Sehat ya Pak nggih. Mugi-mugi sedaya kang mirsani dalu niki pinaringan sehat ya Mas. Amin. Kata rezeki Allahumma. Amin. Seger kewarasan Allahumma. Amin. Awet ngomong anak putus dayanipun Allahumma. Amin. Sing dadi manten dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma. Amin. Dalu menika ngiras-ngirus tasik wonten wulan riyadin. Kula ngaturaken minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir tuwin batin Mas. Nggih. Kaduk anggenipun pangucap sedaya manungsa menika sampun titipan sampun gawan mula dipun lebur wonten wulan fitri. Fitri menika fitrah menika bersih, kita membersihkan dosa di bulan Idul Fitri. Niki mula alhamdulillah ingkang mirsani niki istimewa Mas. Istimewa. Waduh niki kenging kagem contoh warga masyarakat Ponorogo Mas. Nggih. Penonton gelang yang taat, yang aman, nyaman, kondusif. Salam dari Bapak Bupati Ponorogo, Bapak Haji Sugiri Sancoko. Salam kagem masyarakat Gelang. Tetap pertahankan menjadi penonton yang hebat, membawa harkat martabat budaya Indonesia. Amin. Niki lho Mas, nek riyen niku saestu Ponorogo niku daerah mriko kidul munggah. Wayang urung mulai sajene dalang wis ilang. Niki malah trambul. Niki tak kira ilang jebule trah rung ana sajene. Ngoten. Bantuan Mas Gurit Nggih, matur suwun. Omong Mas padha dagelane meneh. Omong tak we kesempatan ngomong. Genti Mas Gluduk. Ngaturke salam dulu kagem para pamirsa. Sekagungan dalem Bapak Haryono Panut. Kalian Ibu Sulastri. Ngoten. Salam riyen Mas Gluduk. Waalaikumsalam. Alah. Kok waalaikumsalam pripun to sampeyan ki mbok ya mirsani Mas Gurit to? Kok iso salam dulu? Biar kita itu menyambung silaturahmi. Siapa yang menyambung silaturahmi insya Allah akan mendekatkan rezeki. Sapa sing gede silaturahmi ini bakal didawakake umuran dipenake nggone-gone rezeki. Nggih, leres. Apa salah? Loh, ya salah toh. Salam kok iso waalaikumsalam ki kepiye? Sekolahmu kurang dhuwur kowe iki. Loh, sekolahku ki dhuwur lho Mas Gluduk. Uluk salam ki hukumnya apa? Hukumnya ya sunah. Sing nyauri wajib. Sunnah karo wajib yang harus didahulukan yang mana? Ya wajib dulu dong. Ya wajib. Waalaikumsalam. Kok ngengkel to lambemu ki kok. Assalamualaikum dulu. Kupingmu bosok wis jane iki. Uluk salam ki hukumnya apa? Wis sunah. Lah iya, sunah ki dilakukan boleh, tidak dilakukan boleh. Iya bener. Dari uluk salam sing nyauri wajib. Lah iya. Wajib karo sunah dhisik ndi? Wajib. Lah iya, kok ngengkel iki? Iya tuh cagi. Sadulur ora padha to Mas? Lah iya. Maksudnya salam dulu baru wajib yang menjawab itu loh Mas. Piye? Salam dulu baru wajib yang menjawab. Sing jawab wajib. Si ngomong sapa? Loh. Jawab ki ora wajib dijawab.
Lho ya Uluk salam ki ora wajib dijawab, enek nggone. lho kok enek nggone yang Kowe ndek iki salat Id ora? salat. Lah iya, lha lek pas imame nun sewu lho menika. Heeh. Pas Heeh. ataqiyatul akhir menika. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Bil alamina innaka hamidum majid. Imame, assalamualaikum. Assalamualaikum. Kowe dadi makmum ning mburi sarono. Waalaikumsalam. Ora dibalang membar dasmu. Bocah iki kakek ngombe pil cengah gitu. Ku iki beda nggon ya Mas. Tapi salam mbok ora? Ya salam Lah iya. papan panggonane beda. Kok Nun ngekeng? sewu Mas Gurit, nun Nggih, sewu. nggih. Pak Panut menika lak ngrawakaken panjenengan nganti kula lak pamrihipun supados saged nglenggahaken Pak Panut sak keluarga to. Nggih. Pak Panut ora iso lingguh dhewe kok mbok linggune iki. Piye to ki? Mas Gurit ini minangka sulih saka penyanpun Iya. Pak Panut. Roh, Terus ngrangkul sampean karo aku. lho. Heeh. Jadi paling ora ki nggawa asmane Pak Panut ben beliaunya itu bisa munggah. Ngono lho. Mumbul. Neng dur genteng ngono. Maksudnya Pak Panut kuwi lho, sapa ngono lho. Lho, ya mbok aku ya ora mudeng kok. Kowe iki nek dijak omong kok angel men to. Iki ditimbali ada lho. Iya ya. Maksudnya melu mikir Pak Panut sak keluarga. Keluarga kowe ora tak pikir kok mikir Pak Panut. Keluarga aku lho murad marit. Wis tetep. Anu ngene, nun sewu Mas Gurit klejasi nggih. Nggih. Mas Gurit ki lenggah dados dalang. Ya iya dalang no. Wis ngono kuwi ya dalang mosok ngono kernet. Maksudnya ngrasake Bu Lastri karo Pak Panut iki lho. Loh. Bojoku rong tak apa-apane ngrasane bulasti. Lah aku lek dibaca Pak Panut tuh bosok aku. Anu Mas Gurit, cobi panjenengan mawon ingkang dangu, Mas. Panjenengan mawon cobi. Kula niki dulur ning ora iso nyambung. Kok iso ora ngomongi nek wis blangkone padha, klambine padha, jarike padha, bathuke padha ki penemune kula ken padha to, Jan. Heeh, pikirane kudu sing padha. Nggih. Ya ora iso padha no. Lah ngopo? Manuke beda. Iki apa? Brayahe kon dindi kok. Malah cilik ngono dek. Nuwun sewu menika lak acaranipun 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 Kalimatul nikah. Nggih. Nikah. Pernikahan. Nggih. Mbak Nia Sari Putri Widya Alhamdulillah. Astuti. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dikantuk Mas Bagas Pristiawan saking Beh. Gelang Kulon Sampung. Kula niku nek tanggapan main show teng pundi-pundi mboten kaya teng Ponorogo, Mas. Yanten. Cikat cakut renggenas trampil sinomane. Saya sinoman Gelang nika dipun paringi nami menika Amal, Amal. anak malon. Anak malon. Amalipun dalam bersedekah. Ini ki nun sewu, Mas. Heeh. Dadi duwe ngilmu kanggo mulang, Heeh. yen duwe duit kanggo nyumbang, yen duwe tenaga kanggo rewang. Ki wong urip sing iso sejahtera ngeten iki. Iki ditindakake para piyai malon. Saestu, Mas. Alhamdulillah. Kula nu Ya. tebih kaya ngoten niku lho. Saestu. Heeh. Duwe ngilmu kanggo mulang. Nggih. Duwe duit ya dinggo nyumbang kaya ngene Nyumbang. iki. Heeh. Duwitne tenaga ya dinggo rewang. Rewang. Mula ki dicontoh masyarakat ini dicontoh. Kena kanggo patuladan, Mas. Iki Mas Gurit. contoh apa? Lho. Kok contoh apa lambemu lho? Lah wong awakmu rong salene rawon wis metu kaya ngono kok iso. Rawon wis metu. Panganan banyu mili. Kopi, rokok ya jangkep. Heeh. Amal. Malah ki mau Kuwi bangun rawon. amal ki peladene cepet-cepet. Lah iya. So rawon ditokne, kopi ditokne saking cepete. Urung tak pangan, rawon diundurne ning pawon. Lah kowe mare randang salin dadi ra ro. Ya randang salin ki digenti snack kok. Rupamu ya copet marai. Ora percaya nek dagelan. Nun iki nek guyok ngenyek to iki guys. Nun sewu Mas Gurit. Nggih, nggih. Pak Panut menika nginggahaken Keng Putra nuwun sewu. Sing diarani wong tuwa niku abote ngeten iki. Heeh. Lha abot nyaput dadi wong tuwek. Kowe ora ngentahi lho kowe. Iki omongan tuwa tenan lho. Heeh. Wong tuwa ki nuwun sewu, mesti rekoso kanggo mulyake anak. Nggih. Kudu ngelingi no, semuanya itu simbiosis mutualisme, saling menguntungkan. Wah, Saiki rekoso, tapi kita harus ingat biyen prosesnya gawe iki ya penake ra umum. Dadi wong ki aja sampe mbok eling-eling terus ngopeni angel. sik enek sing geblake lho. Wis tak omongi nek awake gedhi aja linggo kursi plastik. Bebayani. Kursi plastik. Dadi kudu eling. Aku dhewe sing Kudu geblak. eling geblak ki kaya ngopo ngono. Paten. Lho, masalahe Pak Panut ki Bu Lastri nuwun sewu. Nggih. Bu Lastri menika nalika wiwit enem sampun tindak merantau Wah, wonten ing nggih. luar negeri. Kaya ruruan nom-nomane Bu Lastri.
Bu Lastri itu berangkat di Hongkong mulai putranya umur 1 tahun loh. Ditinggal merantau sana. Lagi lho, wong tuwai rekoso kanggo mulyake anak. Ning sok kala anak ning gedhe urung mesti yen iso mulyake wong tuwa. Lho, ning alhamdulillah Bu Sulastri jumbuh kalih kekudanganipun. Nyatane ya sik iso mulyane, iso tangguh menjadi sosok ibu to. Ha, kowe jajal bojomu wae. Ayo omong. Apa? Bojone sekulan diblonjo pirang-pirang puluh yuta sulan nyentel blas sih jajal. Kok boros men to, Mas? Ayo. Boros wong blonjone ning supermarket to. Lah dene mbok blonjo. Akhire dene tak blonjo 15.000 blonjo ning gone tanggoku malah oleh akeh. Lho. Lah kok iso ngono? Ning supermarket nek CCTV-ne yo ning tanggoku ra nek CCTV-ne. 15.000 wis nyukupi. Nyukupi, Pak. Nyukupi Mas, nek nggone supermarket lah nek CCTV-ne. Nggih. Ning tanggoku ra nek CCTV-ne. Ah bojone niki lak maling to, Mas. Wah, angger jebles lambemu. Tutur-tutur kangge pinanganten kekalih. baku. Mbak Nia kali Mas Bagas. Tutur-tutur kowe lek nuturi temanten. Engko lek ngekalah api karo pujangga kene ngisin-ngisini kowe. Lah terus Tak omong kabeh ki urip ning alam donya. Awake dhewe dadi titahe Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Kuwi sejatine apa sing sak ngarepe awake dhewe, apa sing ana ning donya iki dadi pitutur kanggo urip ning alam donya, Pak. Omonganmu ngasih. Sanepan ngono Mas ya? Jajal. Ngene. Nganti bleset titeno tak potong 500 kowe. Tuwek men to iki. Wah, kowe kuwejemen. Kejem aku. Ambune kejem. Yoga telate potong 150 tak karo. Mangsamu ayo. Ngeten. Niku nun saya lho, niki pitutur kanggo temanten kekarone. Nggih. Sapa asmane? Mas Panut kalih Mbak. Temantene iki Mbak Nia kali Mas Bagas. Mas Panut. Mas Panut nika Kang Rama. Lah iya, kowe urung omonganku urung tutuk wis mbok pedhot. Mas Panut kalih Mbak Sulastri menika dadi bapak lan ibuke temanten kekarone. Wis ngerti. Temanten kekarone. Iki miturut utawa pasunggatan iki mau iso dadi pralampita, iso dadi pitutur kanggone urip bebrayan piye ampleh awet dadi temanten kaken-kaken nganti ninen-ninen. Loh, omonganmu kok jelas dengaren ki mau. Contohnya pasunggatan iki, Mas. Apa jajal? Rawon. Rawonmu tak delok kakean kluwak rupane ireng. Terus yo ngono kuwi. Jenenge prawon ki ya ireng to, Mas. Lah, ireng kuwi sasmita utawa pitutur kanggo temanten kekarone. Insyaallah temanten kekarone ireng ki insyaallah dadi temanten sing bakal langgeng. Amin. Ireng. Tapi Jerone jur ana daginge. Daging. Dadi wong sing iso dipercaya antarane wong lanang dipercaya wong wedok ya kudu bisa dipercaya karo wong lanang. Jadi kepercayaan itu yang harus diutamakan. Karena apa? Temanten berdua itu tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Dan krono panganane dadi ular-ular lho, Mas. Iki nek rawong bragas ra iso ngene iki. Ilmu tuwek. Iya bener, saking tuweke piye? Saking tuweke tiba ping 3 jeding. Buyuten kuwi kok iso. Rawon Wonten daging pitutur. Iya. Ana capar, Mas. Capar ki ya pitutur. Nggih. Cah menika saka tembung capailah cita-citamu setinggi langit kalau kamu sudah hidup berumah tangga. Paringono karahayon saka Gusti kang murbeng dumadi mergo awakmu saiki ora dhewe tapi urip bebarengan. Loh kok ya jelas to lambemu ya ampun ngono kok meneng ae to kowe iki mau. Mau lanjut ndang ngarep tutur-tutur lak ya apik. Aku ya men delok awakmu ki sapa ora. Ana capar, ana sledri. Tawone wong genten sledrine to, Mas. Jare mbok ulas nek perkara panganan. Enak to? Enten. Oh kok ya ora enak to. Enten sledrine enten. Ayo, sledri. Kurang apalne. Iki menawa temu kanggo ular-ular kok sledri. Kurang apalne iku, Pak. Sledri. Sleh iki saka tembung slencu utawa selencu utawa mencela-mencle. Wong wedok ya aja mencela-mencle, wong lanang ya aja mencela-mencle. Wong lanang lek pamit karo wong wedok, aku arepe ngopi ya kudu budal ngopi. Aku arepe dolan Messi, ayo kudu dolan ning si A. Wong wedok ya semono uga, arepe blonjo ya kudu blonjo, arepe ning pasar ya kudu ning pasar. Aja sok ngapusi ngomong ning pasar tapi dolan ning kancane. Loh. Kejujuran harus kita tanamkan karena itu untuk menjaga kepercayaan antara satu dengan yang lainnya. Hebat lambemu kok ya cetonek. Kok ya nyeneng nih lambing ini. Kowe mau dak omong ngono lek ya apik. Tanganmu pusing mau. Banyune entek nggone rike. Konten dri, Mas. Dri apa iki? Drijimu gunakno kanggo
butuhe. Sabute wiritan. Wiritan tegese dijimu ki kanggo wiritan manembah marang Gusti Kamurbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kowe nyuwuna muga-muga keluargamu dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Lah rawon kuwi isone mlaku lak gumantung saking wonten wadahipun, Mas. Nggih. Piring. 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 Apa kuwi? Lah ayo dijelaske no diwedhake. Piring kuwi tresnanono bojomu mergo apa pipine sing miring. Piring ki pipine sing miring. Ya kaya temu to bocah kian. Ngono lho. Dadi aja tresno karo wong wedok liyane, aja tresno karo wong lanang liyane. Sing mbok tresnani ora ana liya bojomu mergo apa pipine sing miring, ciumen kecupen mergo itu menunjukkan rasa cinta satu dengan yang lainnya. Loh, ning omah sego pecel yen metu ning jaba enek rawon, Kowe kudu tetep sego pecel. loh. Ning omah enek sego pecel kok ning jaba enek gule. Kowe ya paling tidak ngrasakne gule tapi ora kerang sithik. Kowe kok tak jotos tenan lho iku. Tak kira didotok. Kowe jenenge bleset to, Mas. Daharanipun ngagem napa, Mas? Sendok. Sendok, heeh. Sendok. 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 Anggone dahar ngagem sendok. Sendok. Iya kudu mbok wedarke. Iya. Sen. Sen ki saka tembung sen ki sen. Sen ki sendika dawuh. Dadi wong wedok kudu sendika dawuh karo wong lanang mergo apa pitutur sing becik komunikasi yang baik itu salah satu bentuk akan menjaga keharmonisan dalam rumah tangga. Dok ki ndodok. Wong wedok ki ndang ndodok yen wong lanang wis mulih kerja. Kuwi nduduke sungkeme mergo wong wedok kuwi kudu ngabdi karo wong lanang, mergo wong lanang ki dadi presiden rumah tangga. Apik. Insyaallah lek wong wedok gelem ndodok manembah utawa ngajeni wong lanang kuwi bakal tresno nganti sak tekaning mati. Apik lho, rawone kebak duduh. Lho nggih to, Mas. Nggih. Iki tetep Nek ora duduh ya ora apa jenenge. Duduh. Ayo kowe. Duduh Ah, tegese duduhno dalan sing becik, duduhno dalan sing apik. ya ampun kok ya iso. Wong lanang dadi imam duduhno dalan sing apik, ya kuwi dadi imam, wong wedok dadi makmum. Ayo manembah bebarengan. Wong wedok ya semono uga duduhno marang wong lanang yen kowe dadi wong wedok sing iso ngatur manajemen keuangan rumah tangga. Loh, iki ngawur. mau leh nyunggatake ngagem lengser. Lengser. Kok kaya gara lengser bojo. Lho iki apa-apa mbok ngurentasikan Lengser. Lengser ki saka tembung aja sampe lengser rasa tresnamu karo jodohmu. Elok lho, elok. Niki nuwun sewu lho, Mas. Ambok ngeten niki pun anu lho, sekolahe menengah lho, Mas. Alhamdulillah sekolah yang menengah. Mungkin pun sekolah menengah. Aku tau menengah kejeron minggirne. Maksudnya ya ben dadi wong ngono lho. Wong maune kethek piye. Wong dijak omong ngaturaken panuwun. Nggih. Dadi Pak Panut ngagem larasipun Ah, slendro, Pak, slendro, Pak. oh, slendro. Slendro. Pak Panut, Pak. Pak Panut menika kersanipun Pak Panut, Pak. jenjem penggalipun. Sing kagungan kersa Mas Gunduk. Nggih, nggih. Nggih, Mas Pak Panut. Haryono Panut. Nggih. Beliaunya lenggah wonten ngajeng, Pak. Inggih biayine semangat luar biasa. Wah Pak Panut gitu. Pundi, Pak? Gagah Piteksa. Endi? Mas nik menika. Gagah Kamu- Piteksa. Kados Gatut Kaca. Wah, ngambah Dirgantara. Endi? Brengose man kados mekaten, Pak. Inggih tebal. Ah, tenan. Gagah cakrak pideksa kaya-kaya ngagem caping Basunanda. Kudan ra kudanan, panas ra kepanasen. Mergo ngiyup ning emper. Ayo daleme kono kok iso Iya, emper, kono. Ngagem larasipun slendro. Laras Lindro Mas Lindik. Siap. Nggih. Matur nuwun dumateng Bapak Panut. Pak Panut. Duh. Ayo gawe ngagem iramane utawa cakepane walang kekek ya. Matur nuwun dumateng Bapak Panut. Ya lho. Iki piye? Sik Mas, sik. Kowe iki ra ngisin-isin Mas Buret lho kowe iki. Ngono kok tak bocah mau ngomongan gawe iki ngono. Kok gawe iki ya iki spontanitas to kok iso. Ayo. Matur nuwun Bapak Panut sekalian Ingkang kersa caos hiburan. ngono lho. Ya. Sami ngiyataken seni kabudayan. Mugi-mugi Pak Panut angsal berkah saking pangeran. Amin. Ya yo. Ya ya. Ya yo.
nuwun kang dadi temanten anyar ya. Tak dongakne aja nganti bubar wayah asar sesuk wong loro mlebu kamar dadi temanten kudu ikhtiar. Ate sik matur nuwun penonton kang tindak mriki dongake kabeh lho. Tak dongakne sedaya kathah rejeki. Amin. Penonton nituk sing rata korene Tak dongakne muga-muga tambah anake. Ape matur nuwun dumateng Bapak Lurah. Yo Pak Lurah iki piye iki? salam sih Mas, salam sih Mas. Ya kowe dadak Nggih, nggih. Kudune lak ngagem sanggit to. Heeh. sakit ya sakit dadak nih. Lah Pak Panut bisa, tamu bisa, manten anyar bisa, Pak Lurah kok nggak bisa? Kalau merejo Ayo, jadi karo mikir ngawur. Tantan. Matur nuwun Pak Lurah Budianto. Pak Budianto. Ingkang sampun tresno budaya. Apik, kula namung saged nderek ndedonga. Mugi-mugi besok wayangan ing bersih desa. Amin. Sapa sih? Matur nuwun ingkang dados sinoman. Ayo. Man tak dongakne kabeh kuat iman Bisa Ah, rezekine Mas sak paran-paran. aku meling aja sampai gendaan. Sing terakhir kok gak penak iki. Sing terakhir ra penak. Rezeki sak paran-paran ki kuncine siji mek dienggo nguripi keluarga aja dienggo gendaan. Oh bubar. Bengi iki tanpa musik nderekke dalang Mas Gurit. Ayo. Gurit, Mas Gurit. Ayo. Bengi iki nderekke dalang Mas Gurit. Ayo. Yen tak sawang karaktere piantun irit. Disawang karo yoga sinden ora medit. Mula saka kuwi grupe ora murat marit. ya apik. Ya iso ki ya. Iso Mas Duduk. Repote kuwi yen dadi sinden. Den. Apa iki Jo? Sindene melu lho, sinden melu lho. Yen tak sawang nyambut gawe ra tau leren. Heeh. Ana sinden namine iki sapa iki? Mbak Purwaningsih. Mbak Purwaningsih. Ayo tambah Mas. Ayo. Ayo. Sinden senior sing welas asih. Kok ya iso to Mas? Iso. Ya ampun. Mas Kluduk kok jan motan kena kinira. Apa iso lho sampean? Oh. Toh sebenarnya bayaran aku. Ya ora kok bayarane, ning sing penting tanggung jawab. Ya. Biaya lantip kok. Nggih, ning gandeng nika lak mboten piyambak to Ah, Mas. nggih, nggih. Ponorogo menika teng wayang ya nggatekke, teng dagelan ya seneng. Amin. Teng sinden gending ya ngematke. Mula nggen pagelaran panjenengan mboten memonopoli dengan suasana dalu menika. Tetap seirama, seia sekata kebersamaan dalam pementasan. Oke, seiring sejalan. Leres. Nggih. Mula niki dincipi sing rada nom-nom niki Mas. Ngoten dadi Nggih, paling Mas boten Duduk, ya. Mas Duduk milih. Ada pewarnaan baru ngoten lho. Derek. Bundi. Lho, lha kowe milih ndi diwe berbawa sisa Ya, Nduk. coba. Wis. Gremeng dhewe ngene. Ini coba. Cepada nelongso jamane jaman rakoso urip pancen nangis kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulah aja tentrem Asmane sapa ya? Mbak Lilis Olala Mas. Waduh
waduh, mbok sebar boten tanggapane laris. Wah, Amin. anggon-anggone ngrempyong kabeh. Lilis olala. Ah, estu kok. Ngene lho, wong wedok ki kebanggaane wong wedok ki nek duwe rezeki tanjake kalung, ngali-ali. Tambong, iki salah. Itu akan memicu kejahatan karena sekarang itu kejahatan ada di mana-mana. Kok saged ngoten? Waktu kan gelang pas sepeda motor bedal dhewe tanggapan ketok tangane gelang dijukuk malah ciloko. Jambret saiki. Ayo tembaske kalung. Kalung saya numpak sepeda motor dibedol malah bosok. Yo lek kalungnya kenek, lek ora kenek geblak malah gagal otak. Lah terus apa sing aman ki? Invest kalau emas iki contoh bojoku. Pripun? Tukokne dudu gelang, dudu kalung, dudu alial, dudu. Lah napa? Untu. Tukokne untu mas, karena apa? Berita kriminal, gak enek rampok ngowok-ngowok cangkem iki gak enek. Lho tapi lak nun sewu Mas Gurit nggih. Napa? Lah nek dadi penyanyi gawe gelang nyekel mik lak lho ketok to. Tembangipun menapa Mas? Oh pamer. Iya to. Cara memamerkan. Lah nek gawe kalung delokan kok wayah awan ngono terus layah-layah ning emper dasteran tok. Ning ndi Yumi? Kalunge lak yo ketok. Cara memamerkan perhiasan. Nggih. Apa rumah samu lek untu ki ra iso? Lah pripun? Bojoku ki tak tukane untu dilu-dilu pamer. Piye nek Akhirnya tanggane liwat arep ning ndi yu. layakno lek nyinden kok ora gelem meneng. Ya Mas, ya Mas. Pamer ae. Malah tukone tembangmu apa nduk derek sampean? Nggih. Oh, Kembang mustika mawon nggih. Oh, gawe musik. Campur Oke. sari mas. Iso musik ya, iso Apa? musik. Apa? Loh, Ikan dalam kolam Mas. Oh, alah. ikan dalam kolam. Weh, jajal tak bedheki. Nggih. Kewan apa sing ora iso turu, jajal? Wedhus, Salah. sapi, Salah. wedhus, Salah. sapi, Keliru. wedhus. Alah, suwengi Ngobrol sambale mawon jenengan. Kewan apa sing ora iso turu? Apa? Ya ikan kuwi mau. Lah kok iso? Arepe turu ora iso no. Lah nyapa? Kasure teles kabeh. Kasure teles kabeh kena banyuwe. Kasih keles. Iya, ngono. Kewan apa yang menyambut datangnya pagi? Pitik, Salah, sapi, salah, wedhus, salah, sapi, salah. wedhus. Lah ora ana lho kewan iki Enek. sing nyambut pagi ki mek pitik. tok. Enek, dudu pitik. Apa? Iwak. Loh, lah kok iso iwak? Lah bintang isuk mepe kasur mau tadi. Oh bales tekku mau to. Asem iki kok iso raruh lah aku. Aku apa ndek saya? Asmu Ikan sapa? dalam kolam. Jenengmu sapa? Lilis. Eh? Oh lala, Lilis. Lilis. J. Mahmud iki. Gelang kulon. Oke nih. Mriko. Lah iya kene terus kok kono. Mriki gelang ler. Ngawur kok iso. Mriko gelang kilen. Nadane pakai apa nduk coba dah. Nadane? Pakai apa? Ya ampun. Ya matur Terima nuwun, kasih, Nduk. J. Ya. Saiki dolanan tembang-tembang ini ora masalah. Nggih. Ning sing penting pesenku tetep sinawa gending. Sok yen sepuh ben iso nulat kaya Mbah. Purwaningsih. Purwaningsih. Kale Budi Puja Lestari menika. Puja Lestari piye kok iso panggil jebles wae contoh. Yo apal-apal. Mbak, bilih tasih wonten wedal, Gus. Nggih, niki wonten panyuwunan saking kadang-kadang niki wau ingkang saking Kunti rawuh, ingkang saking Balong Pak Jemikan sok kanca rawuh. Ngoten, Nyuwun sambung wanci dalu Mas Wah, Sudik. jos. Mas Sudik. Niki dipun racikaken ingkang yuswanipun pas kali tembangipun. Sing wis mumpuni nduk utari. Nggih, nek niki wau napa tembangipun? Kolam dalam ikan. Menawi menika kolam dalam ikan, menawi menika ikan dalam botok menika. Pak sakmono ki ya sedep-sedep wae ora. Botok iki. Ayo Nduk, Ut. Ut. Ndi, Ut? Ya, coba. Iya nek to Ut. Ya sebagai mataraman. Kantongan. Kene lajeng garwane pungkap. Sri Utari. Kepiye pawatomu sakwise dijumenengake marang Gusti Prabu Selahdikrama diajeng. Coba ndak dangu pawartamu sakwise ndak tinggal kautus dening Gusti Prabu Selahdikrama diajeng. Diajeng. Apa kowe ora kepenak sarangguning badanmu Nggih, Kang Mas.
Suarane rada cilik. Inggih Kang Mas. Nah, dipeksa sithik wae iki jan Disengkakne sih. wong iki irungmu ya pesek kudune ya iso to ngono. Irungmu pesek kesedot gelungamu sing bangir iki lho. Ayo, dajeng Iya, suarane rada tambah sithik to. Nah, ben rada pinter sithik. Ing papan dina iki pun Kakang wis bali ana ing Praja Majapahit. Nanging pun Kakang keprungu pawarta sing ora ngepenakke penggalipun Kakang Diajeng. Bab napa Kakang? Bab menapa menika Kang? Aja karo kuwi. Diajeng. Nah, suwukno sik tamun. Apa bener yang ing papan taman ing Taman Kaputren wis katekan rawuh Gusti Prabu Saladikrama Diajeng. Menika boten leres Kang Mas. Kepiye? Boten. Kowe kandha ora kendangane wis suwuk rasa mbok kentongi neh. Lah iki ngomong rung tutuke tuk-tak-tuk wae kowe iki. Aku tak ngomong se lagi kok tutuken ngono lho. Toprak. Toprak nek kakek tak-tuk mangsamu. Saking senenge karo kentongan. Lah iya seneng toprak ora kok iso. Saking jare Mas Gurit lho, saking seneng karo kentongan. Lho, apa lehmu seneng karo ketoprak tenanan? Seneng karo kentongan iki lho. Lah nyapa? Kentongan iki cewek. Lho, kok iso cewek? Lho. Boleh Gonmu usuk-usuk kono ora melicet ngono kok iso. Ketoprak tenan. Ya. Si Tanjung. Si Tanjung. Ya Allah, ketimbalan Kang Mas. Kowe gawe wirang ing papan kini si Tanjung, Ya kene kowe tumindak sedek. Yo ora jogas pun Kakang, Menika boten leres Kang Mas. Hei. Kowe wis wani sesandingan marang Gusti Prabu Saladikrama. Yo kene kowe ora duwe isin. Wis piranganing Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula saking Dispenduk Capil. Dinas Pendudukan. Nggih. Wonten dawuh napa, Pak? Badhe nyocokne kakak. Iki sensus Toprak iso ditekani densus ki apa? sensus penduduk. Ora lho golek peran dhewe kok iso wah bocah iki cilaka iki. Kakak iki penting. Toprak tekani Dukjapil barang iki apa? Kene iki kena keluarga stunting nopo kok iso? Si Tanjung. Iya Mas, kendangi Mas. Ing papan kene kuwi kandha bloko Si Tanjung. Kula menika boten tumindak menapa-menapa Kang Mas. Kepiye? Kula menika boten tumindak menapa. Kowe ora tumindak apa-apa nanging kabeh para nayaka praja wis mangerteni yen kowe wis cecaketan marang Gusti Prabu Saladikrama. Menika boten leres Kang Mas. Kowe aja karo, Boten. kowe aja karo Si Tanjung. Gram. Ing papan kene kuwi kandha blok urung. Oke ini rung ngantem wis das. Ketara lagi mangkat bengi iki. Asale Si Tanjung. Ayo, kowe kandha bloko Si Tanjung. Kowe tumindak sedeng apa ora, Ing? Boten Kang. Piye? Boten. Kowe ora tumindak sedeng, Ing? Kowe ora tumindak sedeng Si Tanjung. Tak apake Si Tanjung. Des. Gawe dramu lho. Malah contongi sing ngono. Ketek. Kowe ndang dadi apa ngono lho kok iso. Itu cak foto itu. Cak foto semangatmu adenge sampul surat Yasin. Yumban. Wong gendong. Ayo coba maju. Ing
papan kene kuwi ndak utus ngawat-ngawati bendaramu putri ya kene kuwi nganti lirwa mboten kirang-kirang anggen kula ngawat-ngawati Gusti Putri kabeh Gusti Putri menika mboten tumindak setting Ojo. nanging menapa menika ndak wa maneka warna Menawa sakit rasing malah kula Gusti Pate Delengen. Gusti Putri menika mboten wonten priye kang dipun tresnani kejahi panjenengan nanging menapa menika ndak wa maneka warna ing papan dasing garwa sakit rasing malah kula Gusti Pate nanging kena saking menika sampun tasya karani kang garwa Gusti Putri menika panjenengan ingkang sangat kula tresnani mau terus lah mau dicerdas lele kok ketoprak gontekne dhewe bangsa jos ya krek teleke dalangi lho terus kok kandang barang iki yo nyapa oh iya Si Tanjung Salah sapa? dawuh Gusti Pate iki lho sing nyari Mas Serigala Si Tanjung ayo kowe kondo bloko Si Tanjung yen kowe wis cecaketan utawa sinisian marang Gusti Prabu Sadikrama kuwi bener apa ora diajeng Menika mboten pantes Kang. piye Sejatosipun piye Si Tanjung kondo sepisan maneh sing banter aku. kondo sepisan maneh Si Tanjung aku jan wis banter ketutupan punukmu lho Si Tanjung Injih. ayo ing papan kene buktekno kowe tumindak setting apa Boten Kang Mas. piye kowe ora tumindak setting kowe ora tumindak setting sampun kowe aja melu-melu ora ngerti wirang sing dak tampa sampun tasya karani kang Si Tanjung ayo kowe kondo ya Si Tanjung Apa jalan kula? belum Nanging kula maling Kang Mas. Menawi mutira kula anggondo baji kula tumindak setting Kang Mas. Ananging salah selipun menawi kok tak WA ya lah yo piye sing banter aku ra krungu kok. Menawi putira kula anggondo arum kula mboten tumindak setting Kang Mas. ya kowe ngosi ya Si Tanjung Nggih. kowe kondo yen ludiramu anggondo arum ateges kowe ora tumindak setting kowe kondo yen ludiramu anggondo bajin sampun dipun pecah sampun dipun midhangen-angen atur ingkang garwa menika Gusti Pate kowe kondo sak akeh-akeh nanging Gusti Putri menika ing papan kini pun kakang wis kadung nampa wirang Si Tanjung ampun dipun kangge keris lelekan Mas poso lanjut tanggapan meyek Si Tanjung ing papan kini waspadano Si Tanjung coba biung ban lah kok kowe iso patung ben lucu Si Tanjung Injih Kang. ing papan kene kuwi kandha ludiramu anggondo arum ateges kowe ora tundak setting ndangao ndangao sampun tinimbang kowe gawe wirang ning papan kene waspadano Si Tanjung luwe becah aku wedi yen tinampa wirang nanging ora wedi kelangan kowe Si Tanjung Tanjung Si Tanjung yo kene kuwi teko tega yo gini aku ora tega nanging garwaku wis tega marang aku menika kan garwa panjenengan
Gusti Putri. Nyapa to, Ren? Kiki menapa panjenengan nyuwun seda Gusti Putri? Sumikir. Sumikir. Ya. Kowe wis keprungu dhewe ing kandhane garwaku si Tanjung. Yen lu jirane anggon Dharma Kusula. Nanging kula menika dados saksi menawi Gusti Putri menika betul minta sedeng. Kowe sing belot. Sing ekel kowe. Balas toto. Bab ora enak. Bakal ndak butekke dajeng si Tanjung. Si Tanjung bener lan ora kandamu yen lu diramanggon Dharma. Belum si Tanjung bantu si Tanjung. Ora si Tanjung waduh garwaku si Tanjung jebul tirane anggondo aku batu yajeng si Tanjung Kados pundi? jebul tirane anggondo arum Kula sampun matur dumateng panjenengan menawi Gusti Putri menika betul minta lipat lameng kena tetep jangan percaya. Pada goblok. ayo dirukti bebarengan iki garwaku si Tanjung jebul tirane anggondo arum Nika bendera kang sangat kula tresnani iki menawi bener percaya. sing mbok karep ikut Utang pati sarpatinya utang mati saking tangan. Beloh, ais. Aduh, kowe teko. Teko karo aku kowe piumpet. Ketok enek sing rung mati. Lah, saya urip. Tak gedikin dase. Kaya lele. Gedeng dase. Guna apa aku urip? Benderaku karone itu mekaning pati. Tinimbang aku urip pecah aku mati. Sik, bar. Mas, bar. Bar. Kok mati Jambut kan lho ya. Golek bantal lho. ya tak wales no. Adek mbok tutuk. Tak idek tenan. Ora luwe iki mati golek nggon. Lah enek bantal jos pur ya. Mak samu rusak-rusake toprak iki. Nduk, kadang nduk kowe iki ya manut ae tumpangi kenekan barang. Lah yo menak piye? Wah, lah tahu bulate didol 500-an kok nggonmu gratisan iki. Wah, Tapi sementara apa yang Nduk? ngandani awakmu, Nduk? Iya nyapa? Lato-latoku sakit. Nduk, munduhani Pak Mundut, Nduk. Oke. Niki kangge menghantarkan wonten larasipun tembang menika, Mas. Inggih. Nggih. Tapi tembangipun apa Mas kepelet? Benangane dawuh saking Bapak Zaini. Nggih. Bapak Zaini lan ugi bobot seminggun. Sampung wanci dalu. Nggih, siap. Ini. Moga Mas. Wanci dalu nglateni Kanca-kanca wira pradangga. Kanca-kanca. Langsung menika nggih. Langsung baik. Nggih, Mas Liding, Mas Cek, Guntur. dawuh, Mas Buret. Nggih, niki wonten pangnunan saking Mas Bagas dan Mbak Nia niki temantene. Nggih. Nyuwun
podang kuning didamel koplo iramane. Oh ngoten. Nggih sing Siap, nyanyi siap. sing nyanyi Mbak Yaning Nggih. karo Nduk Yani Nduk Lis karo Mbak Sri Wahyuni. Oh Wartren. Heeh. Trio. Oh 3. Telu Oke, trio. siap. Ayo kanca-kanca sepatu Minangkani dawuh saking temanten sekalian. Nggih, Mbak Nia kalian Mas Bagas nggih. Heeh, Mugi-mugi ya alhamdulillah cobi. Kene Nduk. Ayo Nduk, Yaning. Nduk Lis. Mbak Sri Wahyuni. Menika pancen manuk Mas, menika penggemaripun kathah menika. Iya. Nggih niki wah saben ingkang panjenengan ngasta menika penderek para ibu presiden wah penggemare wah dhewe-dhewe. Ah iya dhewe-dhewe. Punya penggemar masing-masing. Penggemar sinden ya enek, penggemar dalang enek, penggemar warung yo akeh. Oke. Tenan ngomong. Tonggo kula nganti kedanan warung kaya mbuh ngen. Kula biyen kedanan warung terus buka warung dhewe. Tapi Mbak sinten kalau Mas Gur? Saking Mas Bagas dan Mbak Nia, niki Mbak Yaning yang berbaju kuning, niki Oh, Mbak adine, Yaning. niki adine temanten. Oh iya toh. Nggih, adine manten. Jas. Ah, Ya. Wah, ya iso nyinden barang to ya. Wah, iki. Watuk to, Nduk? Waduh. Kan obat to Mas Luduk. Nah, biasanya sampean ya sok sangu kok. Mangap, Duk. Mangap, Iki mangap. mangap. Nah, ya manut to to. Dilek. Tapi tanpa banyu enak langsung dikunyah. Apa Mas Luduk? Pines. Kok iso kepines mbok wehke kok iso. Ayo, Nduk. Podang kuning ngagem nuansanipun koplo. Nggih, minangkani dawuh saking temanten sekalian. Mas satu lagi lagune jenengan Mas Lidik, aku kangen lagune jenengan. Oh siap. nyanyi Ingkang satu putih lagi. Mas. Asem guyumu 2 napa 1? Nah niku lho. Atau terminal Gayatri atau kanggo kowe. Sing wis kanca-kanca Gemal Mustika mlaku derek sing mawon, ndi? derek aja. Oh, sampean ngiringi aku nyanyi ngono. Ngoten, siap. Kangen lagune Mas Lidik. Kagem para wanita-wanita. Ya bidu wanita. Nggih, siap. Kali kula kintunke keluarga ageng dari Bapak Panut, Jayan Bu Lastri, saya mempelai berdua dan masyarakat Gelang Mas. Khususnya untuk konco-konco nem-neman. Oke. Konco-konco pemuda. Sinoman. Pak Gema musikan apa Pak Gema? Oke, siap. Ya. Kotnya Mas, sini sepinten Mas coba. Foto. Ini apal kena poso rai saulan iki lho. Tenan kok aku mikir gondronge iki ati mikir akote iki ati. Nanging becing menawi kepanggih. Nggih. Kula tak menapa komunikasi oleh kanca-kanca Gema Musika. Ngaten. Nggih, mangke membawa lagu yang terbaru judulipun Alun-alun Ponorogo, Mas. Alun-alun Nggih, Ponorogo. nggih. Kan kula ngripta lagu menika Mas Luduk apa? pom bensin sawu menika. Nyapa kok terutusan kok kono iki? Aku ya. Kok iso ngoten sih. Siap Mas Gurit? Nggih, gripek gedang gripek telo Sithik dang waton roto. Yektosipun kula panjenengan namung mundi dawuh Nganten. saking penyanipun ingkang ngamengku gati Bapak Panut saha Ibu Sulastri. Heeh. Kaapit dening Keng Putra kekalih Mas Bagas saha Mbak Nia. Nggih. Ing samangke menapa ingkang disuwun menapa ingkang dipun jangkah Gusti tansah paringana ridho lan hidayah. Amin. Ing samangke tansah manggih rayu wilujeng widodo ilang sukerta nir ing sambekala bisa plek ketampek tir kesentir kentera ana ing kali Ndanalaya. Ngaten sembah nuwun Mbak Beliau wonten kladeng atur kula kalian Kang Mas kula Jogluduk namung saged nyuwun lumebering gung samudra pangsaming tanpa pepindhan nggih Mas. Ngaten Iki sembah nuwun sambung sanes wedal. Nggih, sambung tawon sanes wonten wedal. topipun lakon kedah wonten tutukipun Mas. Ngaten Mas Lidik. Nggih, matur suwun, matur suwun. Sembah nuwun Mas Gurit, Mas sembah Luduk, nuwun. Mas Luduk. Alhamdulillah. Nggih, Mas Gurit. Bijing panggih malih. Mugi-mugi sehat Mas Luduk. Amin, semangat jenengan pokoknya sehat saya ini pun. Nggih. Ya, serba ki mataraman Mas.